Bangsa jil apa bangsa jil rumah sini jaba mertamu ki ya mlebu kok nang jaba. Ayo pira kancamu? Wah Allah. Allah. Kancamu pira? 50. Ora sing nyemplung sing ganggu kuwi. Loro. Loro tok. Nah, 50 ki nang pekarangane. Ya. Ae. ora nang jaba kono. Nang jaba kono. Pimpinane sapa kowe? Ya. Ya wis. Jumlahe semono kuwi kabeh terbubar. Hah? Rapat tok. Rapat. Terus urusane sapa jenenge iki? Bekti utami kuwi urusanku dadi anakku ya. Ya. Kowe neko-neko macam-macam Omah kok jombo obrak-abrik nang kono? nang kono ndi? Omah kono. Yang kok ora tak obrak-abrik. Nek kowe gak manut karo aku, ya tetep tak obrak-abrik tak dadekke anak abang. Nek kowe manut karo aku tak goleki engko sing luwih HP, sing luwih becik, sing luwih aman, tentrem ayem kanggo sak keluargamu kabeh, sak keratonmu kabeh. Ora tak obrak-abrik. Ning nek kowe ora manut karo aku, tak obong, tak dadekke arang abang. Ah, Kapan-kapan aku tak ketemu karo kowe ya. ya. Ratune kowe. Iya. Kowe kuwi sing 50 jak buka kabeh, jak mulih. Ya. Terus janji karo aku kowe aja ganggu-ganggu meneh karo ya. Ya. Ben urip karo pikirane dhewe, ben urip karo jiwane dhewe, ben tetep karo anatine dhewe. Ora sampe lu-melu urusan karo kami. Ya. Ya wis ngono wis. Kapan-kapan ketemu karo keratonmu, wonten keratonmu ngono. Ya wis. Ah.